Kula nuwun. Para sahabat SM kepanggih malih kali kula Mars Pistar wonten tembang pengawan sore. Sinten kemawon sing saged jangkepi tembang menika kula aturi jangkepi nggih. Matur nuwun. Sami-sami Pak Marsudi nderek margane karima. Mugi dados panglipur senajan nembe sinau nggih Pak nggih. Gusti berkahi kita sedaya. Neng pinggiring pengawan tansah setya ngenteni sliramu. Eling-eling jamane semono wis duka peto ketika prasetyo ing janji kasuci ing lair sing ati senadyan koyo ngopo manungsa mengepisa mereka lanjongko Gusti Kang paring iki lan pasti hati to sak dermo lampai
pripun? Sugeng sami-sami kondur